Matur suwun dari semuanya dulur-dulur yang sudah komen, like, subscribe yang baik-baik. Semoga diberikan kelancaran dalam mencari rezekinya, panjang umur selalu, sehat selalu, dan selalu diberkati. Dari Sanggar Benowo, official, ikutin. Monggo. Monggo dulur-dulur. Niki sinten? Sampeyan dalem semprot. Sampeyan mboten semprot sampeyan sinten? Mboten. Ya sampeyan sih keng pundi? Tuko. Tuko. Terus semprot. Tuh. Sampeyan tomot niki kengen apa? Ibu ini. Ngesak nih. Jenenge sampean sinten? Sampean ngesak nih tapi kok gak patek gelem nulung napa gorong kenal, gorong iso nyambung. Dereng. Sampean nedi napa ben iso nyambung, kembang telon. Nggih. Nedi napa sampean? Gak jaluk apa-apa. Nek tak kei mangan ben sampean iso ngewangi iki nyatu karo wong iki gelem. Rata tilem. Tilem riyen? Nang kene napa? Pun. Pun. Niki wong kan piantune niki pengen semerep. Yo pengen ngomong kali sampean. Enten pesen opo? Kon nyambut gawe sing temen ae. Kon nyambut gawe sing temen ae. Asmane sinten jenengan? Sriatun. Sampean aku lek nontok sampean ngesakne sak janian. Nasib sampean kan padha mbek iki sakne. Nggih bojoke. Nggih. Kadung seneng kok. Piye? Kadung seneng. Anake lho, anak ibu iki metu kabeh wani koyo ngono tak rungokno tak kon jowo. Karo ibu iki. Wani kabeh. Kenapa ibu ibu mau kok celak gak ada kok gak dihormati karena kena apa sampai ini manggonin biar nak makam di melo iki cedek warung ibu ibu semua oh nak cedek warung sing lawas sampai mau kok kaitan gak kelima buah po nanggini izin. Tuh makai uang nong kini, dan kini kan bebas. Niki pesennya namung nopo kan nyambut gaya nggak tentok nongki. Nyambut gaya. Dan niki warungnya sepi sing saat niki nih kayak nopo. Kalau masih joko. Sirae wong, berarti kaya sing patung mlebu nggon aku wae. Ate mlebu omah kok enak patung ngono kuwi. Dan ning kene akeh ula ya, nek ula kan berarti ya. Berarti aku ya. Wedi. Lek ngono sampean tak lebokne dadi siji nok kene piye? Mbek iki tunik. Engko sampean tak kon ngombe kembang, tak ana tak dadekno siji. Tak sebut Mbak Sri. Terus sampean biyen agamane nopo? Islam. Sampeyan tak sempurna nosik no piye? Bean, dongane tak tatani tak kirimi donga. Mari ngene nggih. Sakne. Berarti niki uripe ya soro wong niki nggih. Lah niki wae kula celuk mlebet kok purun mlebet niku. Kenging napa? Niku sakne. Sakne ibuke.
kok sampean mari ngene kok ewang ngono nyambut gawe ngendalekne sampean tak engko pendak dino. Sampean sen sedone dino napa? Lali. Wis pokoke engko pendak malam Jumat ya, engko tak kon ngirim kembang nggih. Cek dikuak nang embong ngono ya, cek gak anu tak gedek kamar tengah dhewe. Kembang telon dikum kuwi ae, pek dupa. Ya. Ken jenenge sampean cek didongake terus. Ken toto terus. Enten pesan maling apa mboten? Lah sampean mleburene wong ngejer apa lu? Kok ndrodok pedine apa? Gak tau mlebu ngene. Gak tau mlebu nang ngene iki. Lah emang sampean delok apa nok ngene? Lah sampean delok apa? Seperti sampean roh aku sopo, ya? Yeah. Tak ewangi, sampean yo tak ewangi nyempurna nih sing toto. Enggak diewangi Bu Eki, ya? Yeah. Yes, mugi-mugi sampean lenggaono alam kelanggengan alam swarga ning jati kamulian Gusti Kang Maha Kuwasa. Yo oleh kasampurnan. Terus sampean mengko ben akeh dipangapura kaping dosa sing wis kelampah. Ben toto tentreme. Ngoten nggih. Pun nggih, kan medal riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam nyebut marang ingsun. Terima kasih banyak untuk teman-teman Sanggar Penowo dan Sanggar Penowo Official khususnya yang sudah like, komen, subscribe dan sudah mengikuti terus petualangan begitupun konten-konten Sanggar Penowo. Semoga selalu mangayu hayuning bawono, diberikan bagas kewarasan dan selalu bahagia satu rasa satu jiwa. Rahayu, rahayu, rahayu.